Sandiworo. Definisi soko Wikipedia. Drama utawa sering uga diarani sandiworo, yen ing boso Jowo, utawa pagelaran drama minangka jinis cerita, bisa ditulis kanthi wujud utawa ora ditulis, sing utamane ditrapake tinimbang moco. Pamuter sing ditulis yaiku jinis karya sastra sing kalebu dialog ing antarane aktor lan acara latar mburi. Lakon sing ora ditulis biasane dijupuk soko cerita sing umume dingerteni lan mung gambarake dalan cerita umum lan karakter ing cerita kasebut. Contoh lakon tulis sing kondang kalebu Romeo lan Juliet soko William Shakespeare. Dolanan bisa ada dasar skrip utawa skenario, utawa ora. Yen ora, mula kabeh wis diluncurake kanthi spontan kanthi akeh improvisasi. Umume istilah farce ing basa Indonesia ditegesake padha karo drama. Nanging, khusus istilah drama nuduhake kinerja teater drama tradisional Indonesia, utamane ing Jawa Tengah lan Jogja. Grup teater Didik Nini Towo utawa teater Indramayu bisa ditemokake ing Jawa Kulon, utamane ing sekitar Cirebon lan Indramayu, lan Jakarta. Salah sawijine sing misuwur yaiku kelompok teater Mis Cicih Sunda ing wilayah ing Cempaka Baru Timur, Jakarta Pusat. Lakon iki bisa dadi romantis, rabit, komedi, medeni, tragedi, utawa asmoro sejarah. Jenis sandiworo. Sandiworo yaiku asale soko tembung sandi, rahasia, lan warah, ajaran. Sandiworo tegese ajaran sing diulangake kanthi rahasia utawa ora kanthi blak-blakan. Kang ngemot amanat tumrap para panontone. Miturut jenis utawa penyajian lakon jenis sandiworo bisa kaperang dadi wolung jenis. Siji tragedi, yaiku loro lapane utawa duko cerita sandiworo kang isine kebak kasedihan. Pelaku utomo ing mriki soko wiwitan nganti pungkasan pagelaran nasibipun awon, keporo ing pungkasan cerita peran utamanipun dipundhut sang ilahi. Saenggo penonton drek ngraosaken rasa sedih contone, Romeo lan Juliet, Malin Kundang. Loro komedi, yaiku suko gembirane cerita sandiworo kang bisa nuwuhake rasa lucu tumrap poro penontone. Kelucuan ing sajrone drama asring ngandut sindiran kritikan lan amanat kanggo anggota masyarakat tartamtu. Telu tragedi komedi, yaiku cerita sandiworo kang isine kebak kasedihan ananging uga ngandut perkoro-perkoro kang bisa anda dekake guyuni ngati. Sedih lan gumujeng asring silih geganten. Papa Topra, yaiku cerita sandiworo kang pacelatone dilagokake kanthi kairing musik gamelan. Drama puniko luwih utama kake lagu lan musik tinimbang lakon. Lakon namung minangka sarana mawon, opera kang cendhek diarani operet. Limo melodrama yaiku cerita sandiworo kang pacelatone diucapake kanthi iringan musik gamelan. 6 farce, yaiku sandiworo kang wujude ora adoh soko dagelan, kang diutama kake ing cerita iki peran lucu kang bisa gawe guyuni penonton lan kroso bunga. Itu tabel, yaiku jenis sandiworo kang utama kake obahing parogo utawa kaprigelani rikolo akting. Poro parogo boten ngucapake dialog, ananging namung gerak-gerik kemawon kang ditampilake. 8 senderatari, yaiku minangka kolaborasi antarane seni sandiworo drama lan seni tari, poro paragane podo nduweni kaprigelan nari. Rangkaian prastawane asring diwujudake kanthi tarian kang diiringi musik tanpa dialog. Nanging wonten narasi singkat kang dipocapake kanggo ngerteni prastawa apa kang lagi kapentasaken. Tulodone, senderatari Ramayana ing Prambanan Yogyakarta. Miturut alat utawa piranti kang digunakake, sandiworo kaperang dadi 6. Siji sandiworo panggung, diparagakake ing panggung pertunjukan lan penonton wonten ing sakiwa tengene panggung saenggo penonton saget mirsani, mirengake, lan ngrobo poro paragane. Sacara langsung. Loro sandiworo radio, pagelaran ingkang namung saget dipun mirengaken ananging boten saget dipumpirsani. Telu sandiworo TV, drama TV saget dimirengake lan dipirsani nanging boten saget dipun robo. Pamentasanipun saget sacara langsung lan uga saget sacara rekaman. 4 sandiworo film, drama kang migunakake layar lebar lan pertunjukane biasane digelar ing jero bioskop. 5 sandiworo wayang, ciri khas tontonan drama inggih punika wonten cerita lan dialog. Poro parogo digambarake nganggo wayang. Lan biasane dimainake dening dalang.
6. Sandiworo Boneka. Miturut arane naskah kaperang Dadi Loro yaiku si sandiworo tradisional, yaiku tontonan sandiworo kang tampo migunakake naskah. Watak, tokoh, dialog, lan gerak-gerik kasrahake kabeh tumrap para paraga tuladune ketoprak, asal Jateng, Ludruk, asal Jatim, Lenong, Betawi. Loro sandiworo mudan, yaiku sandiworo kang migunakake naskah, naskah kang isine dialog lan gerak-gerike para paraga. Tegese para paraga ngapalake dialog lan paraga utawa gerak-gerik kang ditampilake, podo karo naskah kang diapalake. Unsur lakon sandiworo, siji. Tema, pikiran pokok kang dasari lakon drama. Ide awal pementasan. Tulodone, masalah keluarga, religi, ekonomi, lan sapanunggalane. Tema kang luwih cirut maneh dijenengi topik, utawa masalah keluarga, pilih kasih, tulodone cerita lakon Cinderella. Loro amanat, pesan moral kang disampaikake penulis marang pamaos naskah utawa penonton drama. Telu plot, papat karakter, limo dialog, enam setting, pitu basa, lan wolu interpretasi. Pemanfaatan panguripan masyarakat minangka sumber gagasan kanggo nulis cerita. Unsur pementasan drama, setunggal naskah drama. Kalih pemain. Tigo sutradara. Sekawan Tata Rias. Gangsal Toto Busono. Enam Toto panggung. Itu Toto lampu. Wolu Toto suworo. Songo penonton. Coba saiki rungokno sandiworo iki. Cinderella. Rikolo semono ana wong lanang sing sugih karo bojone sing lagi sakit. Nalika bojone rumangsa ajale wis cedhak, nimbale anake si mata wayang Cinderella. Nak, nalika ibu wis ora ana, dadi bocah sing becik lan taat. Dan Tuhan bakal jaga kowe. Ibu bakal delok kowe saka dhuwur lan tansah bebarengan karo ku. Terus dee merem lan seduh. Saben dino Cinderella teko nyang makam ibune lan nangis. Bapake Cinderella kudu lunga nyambut gawe. Dee pengen nikah maneh supaya ono sing tresnani Cinderella. Dee nikah karo Rondo sing duwe anak loro. Cinderella urip bareng ibune sing kejem lan sedulur kuwalone loro sing jahat. Dee kabeh tumindak marang Cinderella karo tumindak sing elek. Dee dadekake pembantu lan gaweni kabeh gawean ngomah. Sawijining dino, Cinderella lagi nyapu jogan. Sedulur kualone loro lagi lungguh ing sofa karo mangan buah kanthi rakuse. Sakwise mangan, salah sawijine sedulure mau wakulit menyang jogan. Ibu tirine teko ing ruangan gambar lan nemu ruangan sing reget. Cinderella, resiki jogan setenanan, dasar keset. Ora iso sepisan wae nyambut gawe sing bener. Iya, Bu. Arep tak resiki saiki nyuwun pangapura. Cinderella uga masak lan ngumbah piring. Apa aku oleh mangan, Bu? Kowe oleh mangan turahane sakwise aku kabeh mangan. Kowe aja kakean drama. Kono, ngumbah klambi sing reget dhisik. Cinderella ngumbah kabeh piring sing reget. Cinderella dikon turu ning loteng. Saben bengi dee nangis lan turu karo ngaleh. Ndelok Cinderella, tikus-tikus cilik lan manuk-manuk masak nelan dadi koncone. Sawijining dino sang rojo nganake pesta gedhen ngundang kabeh warga sak desa.
Sang raja pingin pangeran sing milih dhewek salah sawijining gadis sing arep dinikahi. Sang rojo ngirim ngulem menyang kabeh gadis nom supaya nekani pesta gedhen ning istanane. Menyang para warga kerajaan, aku duwe pesen kanggo kowe kabeh. Kabeh wong diulemi supaya teko ning pesta gedhen ing dino Sabtu pekan ngarep. Dhe'e arep milih sawijining putri kanggo pangeran ing kesempatan iki. Kabeh wong seneng lan melumpat-lumpat kesenengan. Cinderella uga bahagia lan ikut seneng. Dhe'e tansah pengen ndelo istana. Sedulur-dulure podo dandan kanggo nekani pesta. Ayo bocah-bocah, enggal-enggal menyang pesta. Aku pingin pangeran nikahi anakku. Lan kowe Cinderella, tulung rewangono dulurmu. Anak-anakku kudu ketok kaya dene sang putri. Salah sawijining anakku arep dinikahi pangeran sedelo engkas. Oh ibu, sang pangeran arep nikahi aku. Cinderella juga tono rambutku lan rewangono aku nganggo gaun. Ora, Cinderella, rene dhisik. Aku sing arep nikahi pangeran. Cinderella atine apik banget. Dhe'e nulung sedulur loro-lorone. Muga wae aku bisa mangkat. Apa aku iso mangkat uga? Aku pengin banget ndelok istana lan nekani pesta kuwi. Ora bakalan. Delok awakmu, gaun wae kowe ora duwe. Kabeh wong bakal ngeguyuk kowe lan bakal ngisin-ngisini aku. Hah, wani-wanine kowe takon kaya ngono. Loro karone sedulure lan ibune mangkat menyang pesta. Cinderella ditinggal dhewe lan nangis. Dhe'e kelingane duit gaun ingkahane ibune. Nanging gaun mau rusak. Dhe'e wiwit ndom-ndomi gaune, konco-konco cilike lan manuk-manuk podo ngerewangi. Iki perlu waktu sing suwe, dan pestane bakal kadung rampung. Oh. Ujuk-ujuk ibu peri teko. Ojo nangis anakku. Aku arep nggawa kowe nyang pesta. Hah? Kowe sapa? Apa bener iku? Gaun iki wis suwe-suwe lan aku ora duwe gaun kanggo nekani pesta iku. Ojo kuwatir anakku sing manis. Gili gili pu. Gaunnya Cinderella sing rusak malih dadi gaun si anyar lan endah. Lan sikile ucu-ucu ono sepatu kacane. Konco-konco tikuse lan manuk mencok ning buah labu. Gili-gili buku. Dhe'e ngerubah wujud labune dadi kereta kencono sing endah. Poro tikus dadi jaran kanggo geret kereta kencono ne lan manuke dadi kusire. Nanging ibu perih. Sedulurku lan ibu tiriku bakal ono neng kono uga. Dhe'e bakal nesu nak ndelok aku neng kono. Ojo kuatir, aku bakal gawe kabeh ora kenal awakmu. Oh, matur nuwun ibu peri, sampean kok sae sangat. Nanging elingo anakku, sihire iki mung nganti tekan tengah wengi. Mulio saat durungi tengah wengi. Oh, iya ibu peri, arep tak eling-eling. Cinderella ngawe-ngawe lungo nyang pesta. Naliko dhe'e mlebu ing ruangan pesta, kabeh meripat bodo nyawang nyang Cinderella. Sedulur-dulur lan ibu tirine ora kenal. Ayune gadis iku. Sang pangeran sing ganteng delok Cinderella kastrenan marang Cinderella riko nyawang pisanan. Dhe'e nyedai Cinderella. Hei gadis ayu, gelem ora nek dang sakarwaku? Iya, mesti wae. Sang pangeran ora dansa karo wong liyo. Dhe'e ora iso noleh soko Cinderella. Cinderella berdansa sewengi muput karo sang pangeran lan dhe'e meh wae lali yen wektune wis meh tengah malem. Ujuk-ujuk kelingan ucapane ibu peri. Matane ndelo kejam. Ah, aku kudu mulai saiki. Nanging saksa iki isi.
Naliko D.E. lagi melayu, sepatu si Jine copot soko si kile lan D.E. ora duwe waktu maneh kanggo balik njupuk sepatu ne naliko D.E. ndelok sang pangeran. Cepet-cepet D.E. lungguh ning kereta kencono nan lungo. Pangeran delok sepatu ne lan aki-aki njupuk karo pangeran. Nopo D.E. melayu? Wis jam rolas wengi, kereta kencono ne ilang lan balik malih dadi labu. Njupuk jalan pintas lan melayu tekan ngomah. Aku bakal nemu sana jantoh kudu aku nggoleki sak negoro. Aku pengen ketemu D.E. sak isaku. Pangeran semangat banget kanggo nemu Cinderella maneh sehingga D.E. melu karo poro pengawal kerajaan kanggo ndoleki Cinderella. D.E. kabeh lunga nggoleki soko lawang yang lawang liane. Saben gadis ning omah dikongkon supaya jajal sepatune nanging ora ono nyangpas. D.E. kabeh tekan ngomahe Cinderella. Sugeng rawuh pangeran. Nyonya, apa ono gadis sing teko menyang pestane kerajaan? Putriku loro nekani pesta mau bengi. Timbal ono putri-putrimu kabeh kudu nyoba sepatu iki. Aku nggolek iki gadis sing duweni sepatu iki. Oh, salah sijine mbak menawa nganggo sepatu iku. Coba tak timbalane. Sedulur-sedulure njajal sepatune. D.E. kabeh makso njajal sepatune nanging ora ono sing iso. Apa isi ono wong liyo ning omah iki? Oh, ora-ora. Aku mung duwe putri loro tok. Ibu tiri ngunci Cinderella ning lotengan. Di D.E. ora ono kesempatan kanggo njajal sepatune. Dewe kudu meriksa kabeh jorane omah. Enggal pengawal ningali margi nuju loteng. Nanging lawange dikunci. Apa ning njero ono wong? Ibu tiri entutke wong lanang mau. Oh, ora-ora-ora. Ora ono wong ning njero. Aja ngentekke wektu ning kene sang pangeran. D.E. ndobrak lawange dan melebu neng jero, dikagetne karo anane gadis sing lungguh cedak jendelo. Aku nemu gadis neng kene. Pangeran lan pengawale ngelumpuk neng cedake, lan kongkon Cinderella jajal sepatune. Sepatune pas banget karo sikile Cinderella. Ibu tiri kaget. Ora. Akhirnya aku nemu kakek koe. Sopo jenengmu? Cinderella. D.E. langsung sungkem lan ngelamar Cinderella. Cinderella, apa kue gelem dadi bojoku? Iya. Pangeran gayuh tangane dan ngambungi. D.E. terus numpak tunggangane bali nyang istana karo Cinderella. Rojo lan ratu bunga banget naliko ketemu karo Cinderella. D.E. kabeh ngundang bapake Cinderella kanggo nekani nikahane. Cinderella lan sang pangeran ningkah dan urip mulia sak lawase.